Ya. Iki terus pucet lho Mas Musane, aja ngono ki aja. Ora iki age. Lesu ora aku. Oh. Lesu piye lho? Heh? Jangan lesu. Banyak marah, gua cepet keriput tuwa kempot tinggal lunga kowe iku. Sing guyu wae. Wo. Aku kisut. Aja gampang lesu. Semel aja. Yang anu tinggal golek neh ngono. Wah, wow, tenane. Ngene tinggal gulung komeng sampean kok. Ya ora. Sang saya dalu parara abyor sorot lintang kangku wadab titi sonyo matya ratri lumrang gandaning pos petok pong karung diwan putiane sang dwijo woro brongong ler swaraning madu bronto manung sungsari ning kembang sing dalu jroning rati dering wonten ingkang kacarita amung sang giwang pratangga pati jedhul saking brangwitan kalian mega sarpa gunung-gunung para dening ingkang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamantian diwasane no mau kang susumanjine wis ngancik goro-goro sukra mangkara tumpak mento Tete kan apa somawar Tete Nenggara regata
buta maiso respati mintuno eka tri catur ponso sat sabto asto asto novodoso ung opo tukang dadi pertanda di kang guru-guru nalika semantena mungkin arep ngormati wijil repat sang yupara wana kawan kilurah petro kandung bolong mewah kilurah nolo gareng nalika semanten samya tindemaning madaning alas koro rombok si deming sirping goro-goro kilurah petro lan kilurah nolo gareng samya gegojekan tetembangan sartanipun ngudal bewulang medal telatah ngeksi konto hop matur nuwun matur sembah nuwun kula nuwun tening laladan samping ngalang gedang sari guru kidul ngayuk Jakarta hadi ningrat matur sembah nuwun sanget. Ngerasa nganggu subuk bareng ngeremuni hup ngono hup meneng kabeh matur nuwun nderek mangayo bagyo awit sampun kahitanaken panjenenganipun Adi Mas Bagus Syarif Hidayatullah Faqih putra saking Bapak Rusmianto dalasan keng ibu nggih matur nuwun kiyono apa postre undangan tasakuran kitan Syarif Hidayatullah Faqih sampai RT 4 RW 6 Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul Senin 14 Agustus jam 10 sampai selesai nggih ana campur sari dangdut wah penyanyine akeh mengawan ning ngene guna nek saiki ngono arep nyawer nyenengke kimpul Parkoi parkoi, matur sembah nuwun. Kimpol ki cekelono ki cah. Ndak beradat. Apa kimpol kon duit wae? Pak duit ki karo Mas Galuh. Wae. Oh ya ayo Mas Kimpol karo Mbak Via, ki mau. Ana pamundhutane ki mau njaluk apa ki jenenge? Hati-hati ini ben dibawani Mas Kimpul sing nembang ben Mbak Via galuh wis wingi ayo pol ini ana sawere lho iki nggo kowe ayo maju sepati kanca-kanca ayo sing gumyak sepati ayo ben didrami ayo Mbak Via ayo kek rono malah ayo kek ora ayo iki tangga-tanggamu dhewe ning kene iki ayo ayo Mbak Via digandeng tangane dicak ngadeg alah wis kek ora kudu duet karo gendrone ayo guys syukur ora seneng banget to iki. Sapa-sapa sih, sapa-sapa. Oh, sapa-sapa. Anu Kimpul nyapa Mbak Via coba. Mboten penonton lho. Hah? Penonton. Ora kuwi lho sing tojak dhuwit kuwi lho. Mbak. Ngopo ngono kuwi jenengan? Biasane nek nang isor panggung mung fi ming ngono. Nggih sadripun niki pripun Mas? Ayo kenembang kek kuwi aja omong-omong sik ngono wong loro. Ya jelas.
coba tak kerungu kaya ngapa. Gue rasa sentimen lo iki bengi ki aku kerol ya ya di sing sentimen di iki kurang ngerti nek aku kerol kerol kabel to ya kable ren aku cup-cupane ya ren aku oh Gini ini kan pripun dadi ati mas heeh di bawane ningan monggo mas dadi ati ayo kowe kuwi sampean ki kon bawa oke sing nembang ki aku ngono kuwi siap ayo iki the lord of bawa dadi ati sak rene Pak cekel tangane digandrung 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 ya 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 kera ning romantis ngono lho kera monggo ayo gagarane Se lo. Sabar se, sabar. Ngurung nyuwara. Gegerane wong akrami. Sae. Ngapunten. Tepuk tangan. Luar biasa potensi, luar biasa. Potensi ning Gedang Sari. Nah iki ya. Mojo Sari. Orang Gedang Sari toh? Mboten. Tiwas tak unjuk-unjuk ke Gedang Sari. Nanging kula gadah gedang. Ya wis gek kelas. Terusno ndang. Ayo digandrung tangane. Tutu. Cekeli tangane ditekeli. Rupa. Satu nek tangane dicekel satu. Amon. Eh, nek jenenge mau gandrung ki alon-alon lha nek tangane ora koyo ngene iki, iki kepiye? Nek kudune kepiye? Alon. Sing alus nggih, Pak, nggih. Contone. Lah ora dicontoni lha kowe iki sebagai wong lanang ki sing wibawa. Ke? Tutupan. Ora apa-apa jenenge we profesi. Bondo tutu. Lah kok ora mak. Lambene ngono ki iso klijak-klijuk lho. Lah ora sida romantis ki. Yo kan dadi sesuatu hubungan ki ora kudu dipublikasikan. Oh. Ngerti to maksudku? Iya, maksud ngono ki we. Ya. On the spot. Galo seneng banget. Gal, lo. Ketika aku guyu, si ngomah nangis lo. Ngerti guyumu. Among. Ati pawit. Tane Kenopisan yang gampang yen el jodoh digoda wis bene yen gampang ayo ketik kimpul haluwe mantas mas nah iya haluwe gampang ngapunten iki lagu mentos amargi kula jatinipun boten saged nyanyi dadi
Nyon ngapunten iki mentos. Dede mentos. Yen angel. Yen angel. Angel ta. Langko. Ki kok nek nyenggae nginang karo ngilo. Los. Kowe ngerti rek mergo penyaron-penyaron do ngono kae. Ngopo mergane? Asline kudu penyaron wayang. Lah terus? Elektron. Oh, elektron. Jahat kowe. Jahat. Mengen elektrik kowe. Tan kenoti. Anumpas. Sampean ngeden apa ngalem to Mas? Siap. Jare dadi gayeng. Ya nggih nggih. Gampang. Arto. Ka urung-urung wis defense to sampean to. Kayak fans musik sok nukoke rokok kowe. Oh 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 oh. Kayak galu kayak. Siapin. Gih. Jos ngembang gih. Lumantar Ansar Laras. Sip. Thank you very much. Ya Thomas. Yes. Yeah. Don't cry ngembang gih. Oh. Yes. Yes. Yeah. Yes. Ayo buka nono celuk Mas Kimpul. Ayo golek kimpul kimpul golek iseng kaya ngopo. Hey, aduh pengendangnya Jaipong ganti. Agar aku nyanyi ora dona bu. Apa ya? Agar aku nyanyi tabui. Apa ya iki mau iki? Kuwi ajine guru iri. Oh. Nek iri kae engko nek aku serono. Heeh. Alpan mbek aku. Heeh. Oh. Berarti sentimen harus sampean ya. Jane cemburu sih. Sentimen jan meter. Nggih matur sembah nuwun Pak. Rezeki anak saleh. Tau kan? My name is Kimpul Jreng. Ya, good morning. Siap, oke. Okay. Siap, oke. Okay. Sip, yang lalu biarlah berlalu. Oke, okay, siap. You can not go. Oh. Intine iki sampean iki nyanyi ora apik ning anu lucu. Ora apa-apa. Ora mergo lucu to kemo iki. Pesake. Matur sembah nuwun, Pak. Nek sakune mengene iki mboten sah, Pak. Lumayan, matur sembah nuwun. Kenek gun. Oke. Oh, baik, anu, Pak. Bermen. Buat nambalke bane klimen, Pak. Siap, oke. Okay. Siap, semangat ya, Pak.
Oke. Yes, yes. Wah, penggemarnya Mas Kimpol ya loh. Wes 10 aku 10. Lumayan nih kena gonggu yo ping 5. Wes PN konggone ngan rest area. Sik. Ayo Mbak Mia. Lanjut, lanjut. Sagungan mohon nggih. Wes. Ora kok ngenyang. Manut kendang. Sing contoh 100 ora kowe. Yo sido. Nek gue tuku terperkan. Lumayan men. Rina wangi hati. Hati. Ayo Mbak Fia. Mbak Dora gelem nabu. Manut iromo kendang. Ya ora kan manut. Kendang saka isi lho. Jangan salah. Apa ya? Isi kok. Bo. Lho. Ngece. Ora. Kok Mas. Mau iki ki ya wis bener kok. Semangat. Semangat ayo disi. Berarti rasa kendang Mas ngene dhek Mas. Monggo. Je sampun. Semangat mugi tansah sehat berkah barokah. Amin. Jumbuh Kang Cinongko. Apa? Apa? Gurmi rok MC ngono. Oh, alah. Siap ngoten mawon nggih. Mas Ayu lek ngendang apik banget e. Apik kae. Jen. Nggih, matur sembun ngoten mawon nggih, Mas. Nggih, matur nuwun. Niki pun nggih. Nggih, pun. Nggih. Monggo kek lenggah. Nggih. Nampun tadi? Nampun. Niki pun lagu lho. Nggih, pun gak lenggah. Buatan lali niki. Buatan lali. Monggo, monggo. Monggo gak lenggah. Wah, pas. Iya. Mesti nanti tarik meneh. Pak neng-neng ya sudah dijipuk. Ayo, wis ben. Nah, iya. Sikau dewe.
gimana Pak Mundutan anu tro? Apa? Nguji buat. Oh iya. Sing minangkani ben Mas Galuh karo Mega. Yeah. Oh iya. Men tak do duit wong loro iki mumpung ora ana Bagong. Ya, men takon duit wong loro kuwi. Ayo nek Bagong kena nesu ayo. Ayo wis ben. Ayo Mas Galuh, ayo. Sepati. Ayo Pul, ora sepati. Lolos sensor saiki. Geng dalu Mas Da. Mbak Mega. Sugeng enjang ting. Sugeng enjang. Karo adine karo adine. Iya, kali Adi Wedok. Adi Wedok. Lek lek napa Mas? Kok ati-ati? Sing ati-ati warning iki karo sing jaipong. Lah pripun? Cah iki wis menep kok tenang. Iya. Eh, mana konco mana mongso lah. Oh iya. Mending aku beli. Kang. Apa to iki yo? Enake iki syarat anu tak sumanggake yo. Nah, ge apa? Nek nang panggung, nek nang ngisor yo antemi to. Awe iki. Ya. Iki terus pucet lho Mas Musane, aja ngono ki aja. Ora iki lagi nesu ora aku. Oh. Nesu piye lho? Heh? Jangan nesu. Banyak marah, gua cepet keriput tuwa kempot, tinggal lunga kowe iku. Sing guyu wae, wo. Aku kisut. Aja gampang kesut, semel aja. Iya, anu tinggal golek neh ngono. Wo, tenane. Iyalah. Ngene tinggal gulung komeng sampean kok. Ya ora. Yo. Iki kudune sing bawa mau jangan kekalih kok. Lah ora sampean bae karo megang ngono nek aku ki guru pendengar. Oh, nggih. Iki mumpung ra ana Bagong lah nek ana aku cucuki ndasku. Ayo. Siap. Ayo. Lagi bawa Mas? Nganggo. Oh. Duh. Ha, iki kan cakepane duh nih Mas. Berarti sing Bagong. Nggih. Tak telas nih. Doni Mas Mus. Tikaning wang. Ayo nyedak no. Nyedak, nyedak, nyedak. Mau sing tak gandrung kudune siji kok. Sapa? Gendone mau masak. Wae wis mambengi. Ngono, gulung-gulungke aku nek karo Adi Wedok iki arep membangun chemistry itu dadi bingung. Ora apa-apa, iki ya wis kulina paduro aku kok dadi ya. Ojo ah. Nah, perkewet. Aku jiwa suaranya Pak Sunarno. Pak Sunarno sinten, Pak? Bupati. Wah, saya mriko. Mawa rasa ping. Ayo ga, Mega. Gimana wetengnya gimana? Baik kan. Wis meng papat medun tak delok iki wong iki. Anu Mas Da. Ya. Kesawapan kesawapan kimpul. Gondol lek kimpul. Gandane kimpul. Dadi tencremen wong. Allah. Oh, piye kae? Piye ngono kae? Wis gesut. Lek kimpul gesut. Marah
sem iro nyernake lung krahlan lasu DC, iya bagus lek kimpul. Suarane apik lek kimpul. Kalah aku wis kabeh. Wis pokoke soal wong wedok ya menang lek kimpul. Menang lek kimpul piye to? Sopo-sopo diterajang? Ah. Iki ne lho. Iya. Iya. Iki ne. Nek yogur nek warase waras Mas Galuh. Warase nek apa-apa menang kimpul. Wah, pol. Suhu. Suhu. Nika suhu kula. Kimpul ki tau omong karo aku. Pripun? Aku nek soal bondo, soal rupa, terus kawasisan aku kalah. Nggih. Nek soal kalah aku menang. Iya. Iya. Awe. Betul. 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 Dia pemenang saat kalah, bener. Oh iya iya. Ngilangke rasa kang sama gong urung urung kasetrum lek kimpul dadi rada kurang aku. Tresnaku Sunda Lewi. Ya ti ayo, arah sapa iki arah sapa? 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 Napa ne? Iki apa kowe? Derek. Ya, kowe wae. Nggih. Sing halus riyen. Sing halus. Iki halus iki. Ngelam-ngelam minggu siwati. Cengkok mantar trail, Pak. Ayo niru cengkok elek kimpul ra iso dengan Mas Dah. Iya, gandeng dalane lak munggah to tadi nah, okay. Cengkok. Minyi minyi minyi. Ayo.
pamirsa. Mantenipun menika ingkang putri Kumoratih ingkang ngendang Jaipong menika komodo. Komodo. Apa padha le komo? Komodo. Kumoratih kae komodo. Komodo. Terus akhirnya mlaku melet-melet iki to mrambat. Ijune berpisah. Wah tenan. Wis beracun. Beracun. Kuwi yo wis oleh. Wadah kacange mawa iso niku wadah kacang. Heeh. Apa wadah kacang? Con. Yo condong catur lho maksudnya. Yo. Makasan patungan. Janggeleng. Lah kok kowe megara melu ning Kebumen adhe entuk basa-basa anyar. Ya lah iki nikah nganggo mic. Ya nganggo nganggo. Napa? Pentolane. Gimana gimana? Nikane wingi rai ikut ning Kebumen sih. Lah pripun? Asik. Nah, sik. Gimana asike piye? Di pinggir pantai sepoi-sepoi. Ya. Aku gak melu kok. Apa? Mas da rikane sih turu. Ya. Turu. Turu. Turu, turu. Ya wis suwe, suwe ata gugah rawane. Suwe, suwe, suwe. Suwe, inyonge rawane nang gugah rikane. Sedina janggleng lah, janggleng. Nah, janggleng, janggleng. Janggleng. Apa kuwi? Artine apa itu? Inyonge turun, inyonge turun karo. Oh, berarti aku janggleng sekarang. Heeh, janggleng itu cantik. Iya. Janggel. Oh, janggel. Janggel. Janggel ki kae lho. Gun jagung kae kok janggleng. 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 Janggleng, janggleng. Janggleng. Oh, saya munggah ngono Mas. Iya.
Ya cah menangan apa pom? Niko, sing ngendang. Yo halah Mas Tawon. Kok iso Tawon? Tawon Baluh. Tawon Galuh. Tawon Galuh. Tawon Galuh. Napa niku? Aku lagi krungu iki lho Mas. Tawon Baluh. Napa niku? Sing wah sing sak gedene iki lho omahe sak. Oh Tawon. Tawon. Wah niku berarti padha kalih kula. Kula iki sak ngentupi. Iya. Ning delalah nggih, kula iki tertib. Bar ngentup ki entupe tetes tetes kula beto. Oh. Lah iyalah. Ana kecer rekoso nung. Mati no nek kecer. Ada tawon kan yang ngentup antupnya dikerek gitu. Langge, tawonnya mati. Nenggen gue tetap pulau gowo. Soalnya data nyambung anggo paralon ni gue tidak rekoso sih. Lo, biye so, diecer, entuk kok diecer ki? Penggali ya gitu. Kimpol, kimpol meneng le, tak gue neng kerasi ya lo gue. Mas, restoran nompo. Wes malah ra nompo. Wes ora nompo to, Mas. Saking le ikhlas lulus. Ora lulus. Akhir enggak nerima. Masuk ning tengah ngalas. Liringane trokang wening. Hambung tansah. Adillah haleke nanging terus Jang Yusmo, awet ngomong putra wayahe kata rezekine, nggih. Amin. Paring asma sinten, Bu? Bu. Oh, Mbah Uti Gedhong Kuning, nggih. I love you, Bu. Panjang Yusmo. Pak yo tawon wis disenengi to, Bu. Tawon. Kalah karo kimpel ra? Eh. Piyayi le, padhake gombal po. Gombal. Ora. Menang. Hah? Piye lho? Matur nuwun Mas. Matur nuwun aja. Aja lungguh sik. Tak duet takon duet karo sing nakale padha karo sampeyan. Nggih, matur nuwun Dik Mega. Wes. Sip, ponan. Kimpul ora beres. Pancen ora beres. Sing ora beres apa? Ki mah lho disuwuni pirsa Mas. Ora beres ngono sapa? Oh mirip Rabu lah iya ke muridnya kak ya. Wah iki Bengkoang. Ayo aku bisa muni ketek we. Ayo di sini ibu masih bersama. Yo sini. Ini ada nge-MC mau ngejak gelut. Matur nuwun paringi pun bu. Mbak Tentu Kak malah kebak nge. Sip. Ini kan betawungan gue dong ini. Panjang Yuswo Stoyo Mawon Sengkagungan hajat langkung panjang Yuswo sehat selalu. Okay. Yes. Iki karepen njaluk neh ya. Ayo Mbak nih kan. Manis, aku we pancen manis, wah apik banget. Terima kasih. Eh? Terima kasih. Yo kan yo harus begitu toh. Ibu. Nah. Kok ibu sih? Lah, iki sih 30 tahun loh iki. Kamu jangan begitu ya. Iki 17 tahun iki. Ini. 17 tahun. 17. Wah, elok masih gadis? Iya dong. Masih perawan? Masih gadis belilah. Masih. belia. Oh, belia kok belilah.
Berarti juga boleh. Dikai market ya. Iya, kelaru gadis belia. Gadis belia. Ayo isi perawan urung tau ngelahirke macan. Hei, sembrono. Ayo gue mau kok. Gadis kok belilah ngono kae. Sing perawan. Sing ngantri ya mbok sak daya korap. Opo ya ngono kuwi. Aja ngono, engko kimpul tok saweran selawe terus japri aku. Oh. Eh canggesut kae kudu niki. Ayo mamake. Weh, lha iki. Ora. Kok kowe malah nyemelangi karo wong tua-tua. Iso ayu mamakne. Segala usia kok doyan gitu. Doyan. Ah. Kimbol doyan, sing didoyani ku ora doyan. Ah konone dhek kimpule yakin ning konone ora yakin. Ora yakin wis tenan, Mas. Beda keyakinan. Nggih. Arep wonten dawuh. Wonten dawuh apa Mbak Nikan? Kita duet yuk. Iya, apa? Lagunya tadi? Oh iya, masih bersama Manis. Ansor ya. Laras. Masih belok barang kita nuansanya. Kasih lagi lagunya Manis. Wis kaya anu pala apa? Nyu pala apa? Kudu kaya kaya kecek. Kecek. Kecek iki opo? Kecek itu MC. MC. Oh, MC. Padha. Oh, MC. Oh. Seminggu lima. Yeah.
Kakek Sugiono. Eh, piye iki nek Dono Driyah. Terima kasih banyak. Matur suwun, Pak. Matur suwun. Ngersakne lagon menapa malih? Ngersakne napa, Pak? Lagunipun? Apa? Sesi Demak. Kalau wau, wau sampah sane sing menawi. Sing enak. Oh, nggih. Enak. Lah niki niku, Pak. Lali janjine. Enak menika enak. Enak-enak menika, Pak. Nggih. Matur nuwun, Pak Giono, nggih. Ampun negarian, Pak. Tesih kathah kok, Pak. Se oke. Kene piyai sepuh kok nggo garapan. Matur nuwun panjenenganipun, Bapak. Mawon apa mundutan ali-ali. Kae, heh, lek kimpul ngulati aku terus nesu. Kimpul tak selawe, kowe tak pira? Tak tak pira? Alhamdulillah dapat 300 dari Pak Sugiono dari Ibu Gedok Kuning tadi, Ibu Cantik. Jan. Eh, uang ki seneng ngadono Driyah. Lah, kuwi lho, Pol. Mulane sesuk nek aku ning paran kae melu aku kae dono Driyah padha. Dono Driyah. Ya dono Driyah dhuwit ya dono Driyah umbel bareng. Ah, komplit. Bener to Mas Da? Bener, bener. Ah, karena dia juga membutuhkan probio dan membutuhkan air bersih. Karo gas siap tak kasih kas neng kas bukan kas yogo kas lain nanti yang sepuh tetap ikut saya hadirkan tak dokumentasi kas kenakalan yo malah edan kabeh ayo karo iki yang masih muda ini masih 15 tahun yang nomor 2 yang itu nomor sana itu ini cerai Mbak Yoga ini bukan oh Budi ya? Ya oh sama ibunda. Enggak, aku 15 tahun kok. 15 tahun. 15 tahun sakit siji to, Ale. Ora, lho, sing meri via. Ngapa? Iki lho ngono aku ki wis basah ngono kuwi wis. Maksud e ki keringetan kan hawane sumuk, Mas. Wis rasa ndadak to jelaske wae aku wis mudeng. Heeh, engko ndak pikirane nyenyenyenye ngono ki. Ayo Butia ngate anu janggleng Butia. Janggleng. Iya Butia. Monggo kanca-kanca tutuk. Kok tutuk. Dibuka ditotok tangki pas satu rasa aku mau ya arep bukani kuwi adalah Mas Da dulu monggo sugeng dalu niko kula Mas Tani ses nopo jeng lah penake piye ampun penake to majeng mriko mawon kula pekewet saya nek dia dipandeng simbok ora gelem padhe parjo ndak saya pekewu nek dipandeng Mbak Indah mana Mbak Indah iki doh Mbak Indah mana aku mau weruh tidur di atas ndak apa-apa kok nanti wo kurang nyek kimbol wis yo bar iki duet karo Mas Galo coba Mbak Indra ndak bisa lah ngopo karena baru tidur yo ya enggak apa-apa soalnya kan sing arep glembuk Mas heh Mas apaan tak kandhani sing apik-apik kul bojone kancane ditawake kempel lagunya apa iki Mas alanu ali-ali ali-ali langsung mawon aku bobo wae waduh men ono chemistry-ne karo Dedek Galuh Galuh Candra Kirana ndak
saya jangan Condro Kirono. Ya apa? Kan asli dhewe sih. Condro Mowo. Condro Mowo. Malah kucing, kucing daratan. Kucing sapa kuburan. Kucing daratan. Kucing daratan. Jeneng kula. Lah, mampuke yo. Kleli. Aja leli li kuwi ne sapa malah Pak Wariso semangat Pak Pak Wariso dadi wong daya wong e mojok ana kopi ora ngene cah ilang gak ada lho gak ada ganti oh nggih Ali Ali Niki Sulih Kula Allah iya oh iya tak dawake mburine yo aja dianggo dan nek wedok tenan. Wah, kula wedok. Kandhane ACDC ngono. Mboten nek kula riyen brol wedok. Ku ndak dina meteng kula, Bu. Ya. Wis. Iki nek ning omano tak roki kok iki. Wangi kaya bebek kan ndak esuk ngendhok. Yo. Wah. Mas Ulis ini oh tak kira medun meneh. Oke, Pak. Iya. Kancane gowo supporter ora wani jen. Bolane kumpul nggih. Iya. Oh yes, oh no. Oh. Yeah, yes. Yes, yes. Yes, yes. I going. Yes. Yeah. Yeah. I love. My dear. Oh. Ayo. Ah, njenengan no. Saya udah kok. Satu-satu gitu yo. Mengerti tansah gun deli yen tadi loro kula iki jane dipadake buta aku nglokor jare nglokor iku ah niku nglokor ya maaf siap oke okay, ya iya okay. Kayak juri, kayak dewan juri kayak oh dewan juri oke okay, oke okay, yes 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 good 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 ya oh. Siap oh, okay, terima kasih okay, banyak oke okay, bapak thank you oke okay, siap dewan juri menilai berarti aku disilifikualifikasi apa kuwi disilifikualifikasi nah iku kan disilifikualifikasi Rinten dan ketok-ketokan kewalo tadi hati besok kapan bakal hal balik ya
yen pelipetku Ibu Tia ngagem ali ali ku pamri aja lali marahanku nadia kolombat dan melo gambar apa? Gambar corek. Gambar sarung. Halo, Bapak. Siap. Okay. Papimu toh? Ya, papi. Papi. Wah, sip. Oke. Okay. Ya. Siap, Ibu. Konsentrasi, konsentrasi. Pilihanku meripat biru emane. Matur nuwun Mas Da. Sukses selalu. Tambane kuwi aku ora nambahi. Nggih, matur sembahun. Kula nderek jan tetep matur nuwun. Ya kek aku iso entuk iki iki. Ha iki. Iya, siap siap siap. Matur nuwun iki sesuk tak. Matur sembahun Mas. Matur nuwun Mas Kale. Tra. Yo terus ke lakon. Yo. Ngenteni Bagong Bali. Yo. Opo? Lah arep apa? Ayo sing ngopo lah, biasalah klasik. Angin nami den pile. Oh,
Swamyo ngambrangang hati karena nengkas mase hang yang neng marco amalatku hong sang konto mastrat mojo lang lang lalu kanggo lati Surya mangrangsang wayang umyung swara waryanto